Hei, Mbak. Apa? Ya ini kok harga kopi. Iki kluwak. Di. Lah ya kopi. Nek kopi iki ya kopi luwak. Ayo kopi keluak kae lho. Oh, kowe ya gosok cangkemmu. Nek kopi kluwak ya kopi nek kopi luwak ya kopi luwak. Iki kluwak iki gunane nggo rawon, Yuk. Oh, alah, ngono kuwi digawe bubuk sik ya nek arep gawe kopi. Bubuk sik nang. Ha iya dombekke kowe kan kulite. Nek ora disepilno dadi ora kuwi. Gegati kok ngecek kowe. Ndi? Nih, golek watu. Kuwi watu kuwi. Kok nek dadi kapake plongke cangkemmu. Aduh yo. Bancuk. Ya. Iki Nek gawe. ngantera pekoli. Lho. Kuwi yo, ya. Ngene iki. Kluwak iki jane kluwak udu kluwak kopi. Ngono. Carane. Enak cah. Masuk. Ngono ki 40 dina ya mbok gaene. Heeh. Ha to. Sekilo piro? Loh on.